Sinambi mereka panjenenganipun Sang Roro Absari panjenengan Ibu Nunu panjenengan saking lumantar dening tata upacara foto kula marang bagas ing ngeling kalang yuwana gelar pandhang moncar kuku sing tumpah tumpah aku banjelina bos murung teko. Muga-muga iki agek nek dalan. Anjing. Selamat melujeng. Wong jenenge mlaku nek dalan iki kadang ya bensin entek. Anjing to. Tur ya gembos. Ning nuwun sewu Pak kala wau sampun WA niku dumugi prapatan. Prapatan. Monggo wiwit saka kepil nyang dalan gedhe niku prapatane pinten Pak? Nah, kata. Oh kata. Nggih. Nggih. Oh, pripun Pak? Perapatan manyaran nggih monggo monggo yayi ngaturke napa sing jumbo kalawan swasana pelo kenem saged monggo anjing kula nyuwun bawanipun Mas Tato anjing ingkang ngibut menika nyuwun sambung wanci dalu Mas monggo pun bawani menapa kula nderek menika kadang besan saking pundi Pak Pambiyoro? Saking Laladan Bekasi Jawa Barat. Jawa Barat? Nggih. Onjih. Kalau mau jam 09.00 pun dugi mriki kok, Mbah. Oh, ngaten besanipun. Nggih, rancak sangat. Lah nggih to, kek panjenengan? Rawuh. Kula jam 09.30 pun dugi mriki. Lah nggih. Kek campur sari jam 09.00. Campur sarine niku kantun kantun sing dawuh kok. Lah nggih to. Nggih mboten dados menapa menika. Monggo Kakang Mas bawanipun. Mingkar mingkuring karo mingkar mingkuring ukara akarana karenan Marti Siwi Sinamung resmineng monggo Mas kita sinu karto meniko estu pantes lamoto tinulat Pak Bu tukang ngibot biayane bagus ngibote pinter lenci to bawane nggih pinter kula nyuwun warah Mas terus tekan ngendi ki Mas mbreh Kertarto pakartining ilmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme hati Pogoh Winujeng, Wenggian kalian campur sari pamesti Katur atau Bapak Soe Ibu, Winujeng Lelegan, Winujeng, Amir Sani Jangan jatuh hati
Sulistyo kang bisa nyuwara diko kang wis rata saking Jawa Barat nggih Pak Pambyoro. Mbok menawi mangke badhe tetembangan niki mudeng napa mboten nggih Pak? Oh niki anu Mbak pono sanget ngono niku nggih piyai-piyai Jawa. Kalau wau sing negar sabda mereka piyainipun nggih wasis nggih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Raden Aryo Bambang Abdiningrat mereka nggih biantun wasis kok. Iya kecapenipun nggih sae. Oh ngaten. Berarti mboten sah dipun translate ngoten dados sampun sami pirsa ngoten lho Pak. Sampun pono Mbak, oh, sampun mangertos. Nggih. Leresan menawi mekaten. Nggih. Pun lanjut nggih. Mindah paya yen